Tandes setya lan tuhu dhateng kula saha panjenengan dalem Pangeran Blawangsa menika kanthi entasi dawuh panjenengan iki peranganing para Branda Kapak lan Kecu nggih sing mapan ana ing alas tutupan nggih kang aturake duk nalika ning nggih leres nggih ning apa kabeh bocah-bocahmu kena den percaya nyengkuyung gonku bakal jumeneng ngatu ana ing Tandes. Pangeran Blawangsa panjenengan kula aturi pitados kalian kula saha para Branda ingkang dados tanduranipun Pangeran Blawangsa kagem ngringkehaken kraton ing Tandes murih panjenengan saged jumeneng ratu wonten ing Tandes. Yen ngono ndak jangune. Nggih. Para Branda Kapak lan Kecu. Manut tembunge tumenggung kula yen kowe kabeh kowe padha jaduk padha sekti wis kondang kawentar yen kowe para Branda kang wis kang seneng jarah raya bondo liyan amun bondo darat duwe kowe tumindak wis tok piloro tok pateni bener apa ora menika boten lepat atur panjenengan bila wonten salah satu galing tiyang ingkang liwat wonten alas mriki yen bondo donyanipun kula suwun boten dipun keparengaken kula Lho apa karo tenan wadane kok wis yen kaya ngono wiwit dina iki ora tumindak Branda Kapak lan piye kok kon mencela-mencela tembung awit tembung panjenengan menika para bocah-bocah kongkon Glandan. Bocah-bocah wis do Glandan lha kok panjenengan menika tembung lerer. Lah terus bocah-bocah iki mbok kon mangan apa, Kang? yen perkara nggonmu mangan ngrumati anak lan bojomu kowe ora usah padha was lan sumlang ora usah padha kuat kowe ndak kon lan tumindak Branda Kapak lan sepiro to entuk-entuan wiwit dina kowe kabeh ndak angkat pinangka dadi abdiku kang bakal nyengkuyung sekabeh penjangga lho saku Kang. Saku. yen kelakon penjanggaku aku jumeneng ratu ing Tandes kowe kabeh ndak angkat dadi prajurit an bayaramu mati kal-tikal timbang nggonmu dadi Branda saku ora dadi prajurit piye gelem apa ora Saku. pilih ngendi prajurit apa dadi RT RT jare nggih. RT wae tanggung jawabmu nek ana bantuan kok munduran berat tangan dhewe ngono kuwi yen pancen wis aguh nggih kira sanjabane kraton Tandes aku lan Growicara kang panubu ana ing kraton Tandes saku ora kabeh puja dhewe Silakan dulu. wonten ing kraton Tandes wonten ngersaning Sang Prabu Purba Kusuma kula ingkang ngiguh ing raken murid panjenengan enggal dados jumeneng wonten ing kraton yen Tandes ngono ora usah dadak kesuwen sesora aku munggah ana pendhok aku nak ngaten pareng nyuwun pawit